Halo konco-konco KB Ye, kabar Semoga sehat selalu ya Yang di Noiki Kita bakal sinau bareng Carane nyiapne paragan teks lakon Materi iki iso dadi model kanggo konco-konco Sing arep gaya drama Bahasa Jawa lho Penasaran? Ayo langsung wae disimak videone Teks lakon ya iku naskah utawa tulisan sing nyuguhake cerita lewat dialog antar tokoh tumindak lan kahanan ing panggung sing dimaksutake kanggo dipitasake. Dalam artian lain aragen teks lakon iku bagian-bagian teks sing gambarake tokoh, dialog lan kahanan ing sandiwara utawa drama, Ibarate kaya resep masak nanging iki gawe crita sing apik yo kanca-kanca. Nah, supaya anggone mentasake lakon orang Ojiwani, moko sadurunge mentasake lakon perlu nindakake ayahan-ayahan iki dhisik yo. Angga pisan sing kudu ditindakake yaiku netapake tema. Tema iku dudu mung topik sembarangan, nanging gagasan utama sing arep digawa ing teks lakon. Contone arep ngangkat tema persahabatan. Artine, critane kudu nguri-pakai nilai-nilai kekancan, kepercayaan, lan kejujuran antare toko. Yang konco-konco pengen ngangkat tema ini lingkungan, maka ceritanya bisa ngangkat masalah sampah, penggundulan alas, utawa banyu resik. Masalah tetap pakai tema iki kudu jelas supaya ceritane orang bulat dan penonton gampang nangkep pesan morale. Sebanjure, yoiku andum gawe yaitu bagi tugas marang konco-konco. Eng tek lakon, orang mong pemain utawa paraga sing penting. Nanging uga ana tim kreatif kaya sutradara, mengatur musik, nata panggung lan kostum. Nanging paling pokok yaitu mentokake dalang utawa pimpinan lan para paraga utawa pemain. Dalang iki sing mimpin jalani latihan lan nuntun paraga supaya ngerti maksude cerita. Bisa uga kaya guru latihane. Paraga iku ya pemain. Saben paraga kudu ngerti karakter sing arep dimainke, apa dheweke tokoh utama, tokoh jahat, tokoh lucu lan sapatunggalane. Yen wis siap jupuk peran, moko kudu siap tanggung jawab. jo milih paraga mung merga kancan nanging bilh sing cocok karo perane. Nah saiki wayai duda skenario, utawa maca lan nyinaoni isi teks lakon. Bab iki ora kalah penting, amarga, woe kudu ngerti, sapa tokohe lan keberbadiane, Apa alur critane? Kapan lan ping endi kedadeyane? Ora mung maca dialoge tokohmu wae, nanging uga maca kabeh isi lakon kanggo paham konteks. Contone, tokohmu ngomong karo wong tua, muga ekspresine kudu sopan. Nanging, yen karo kancane, mungkin dialoge bisa luwih santai. skenario biasane uga ana keterangan laku, oyota, lagu-maju, nunggu, nangis, lan sak pintu rute. Iki kudu diwaco lan ditindakake, aja mung diucapke, lakon kuwi urup saka gerakan lan ekspresi, ora mung saka tembung. Wes ngerti skenario saiki wayai gladen. Gladen iki mocot dialog kanggo ekspresi lan intonasi sing pas. Ojo mung kaya maca buku pelajaran nanging kudu nguripake tokoh. Contone, yen tokohmu lagi seneng, ekspresine ya kudu sumringah, suarane semangat. Yen nesu, kudu kenceng, ekspresi tegang. Saliyane kuwi, gladen kudu bareng kabeh progo latihan bebarengan supaya ngerti kapan progo mlebu, kapan progo metu, dan kapan dialogmu metu. Pas gladen, kudu kompak dan ngerti posisi. Yen onong properti kaya kursi, tas, HP palsu, kuwi ya kudu dipratekke. Kostum uga kudu dikateake, sing dadi raja yo nganggo baju agung. Sing dadi siswa yo nganggo seragam pungkasan gladen biasanya ono gladi resik utawa latihan pungkasan saat durungnya pentas. Iki penting supaya kabeh wis siap lan ora kagetan waktu beneran pentas. Sing penting latihan iku ya kudu tindakake kanthi sungguh-sungguh. Lakoni teks lakoniku, orang mong sinau ngucap Nanging, sinau ngerti perasaan, lan ngerti konco. Nah, gampang kan? Saiki coba konco-konco prakteke. Tulis paragon lakonmu, terus share neng komentar ngisor iki. Aku bakal moco sing paling kreatif. Ojo lali, like, subscribe, lan share video iki kanggo sedulur liyane. Matur sembah nuwun. Sampai ketemu maneh neng video sabanjure.